Mas Syahid Ari Widodo, Hadimas Edi Watono, Soho Hadimas Muhammad Zenuri. Nuwun para kadang Sutrisno Budaya, keparenga hambabar ranca ing dedapukane cariyos ing dalu punika. Adegan kaping sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan. Hadipati Menak Dali Seto kabaragane Roko Mas Adi Prastyo. Senopati Yudhowati kabaragane Adimas Kipli Santoso. Para prajurit karameaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Adegan saklajengipun anggambaraken wonten ing kraton Majapahit. Prabu Brawijaya kabaragane Roko Mas Mahesa Suseno. Patih Haryo Waham kabaragane Roko Mas Begok Wiyanto. Putri Mindayawati kabaragane Mbak Ayu Diah Maharani. Joko Sundang kabaragane Roko Mas Bagus Sujito. Hadipati Kuda Pengrawit kabaragani Bapak Dian Karyono. Kuda Sembagi kabaragani Roko Mas Adi Nur Cahyo. Rantekan kabaragani Mbak Ayu Naneng Suseno. Larasati kabaragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Ewo dene ngemban katindakan si manis Indra Mandarin alias Bliwuk Mania. Ki Ajar Podang kabaragani Bapak Ambeh Wahono. Ki Kuwung kabaragani Roko Mas Anom Suharyanto. Jaran Sari kabaragani Roko Mas Abi Rojali. Handoyo Wulan kabaragani Mbak Ayu Menik Widyawati. Berandal Macan Lorek kabaragani Roko Mas Judek Prakoso. Ngancik ing madyaning ratri repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur dhateng penggalih panjenengan sami karameaken pelawak trio Wahyu Manggolo, Cak Sendur, Cak Rokim soho Bapak Mogol.
Nuwun para kadang sutrisna budaya. Makaten kala wau rancaing dedapukan cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah keluarga ageng Wahyu Manggala hangaturaken sugeng lenggah sugeng hamirsani ngantos paripurnaning cariyos. Wahyu Manggala sesanti Jaya Jaya Wijayanti nir ing sambi kala. Wahyu Manggala Jaya selamiya nuwun nuwun.
semestakake prajurit lan nggo bedama lan bondo dolak cukupe kanggo nglamar tumuju ana ing Majapahit ya. Menawi kados katen cetha terang terwaca jawab pangandika. Para nyuwun pamit tambahi pangestu Kanjeng Adipati.
Wes derek tinangkil ngadep ana ngarsane Pun Rama. Banjur kebies kabeh para putri emban Yodha Ceti. Jeneng sira minangka pamirsa. Saderengipun kula matur, boten sungkem pangabekti kula mugi konjuk. Jeneng sira ngaturke bekti dak tampa mung puja pangestune Pun Rama, bali sira tampani. Sanget angin kula mugi dados saged jimat kula. Kaya mangkon. Angin kula kala wetah sagunging para wanita nika boten wonten ingkang nirwakaken dawuh kula. Sedaya para abdi nika tansah nistakaken dawuh kula. Pancen kuwi Kang Rama kersakake. Jalaran apa? Jeneng sira minangka panutan tindak sapecak tembung saklimah minangka tepo palupining para kawula kang dianukane negara Majapahit. Pun Rama rangsake lamun besok cures kagawa saka kaum ibu kang kleru ngluput anggone gula mentak marang putra lan putrine jalaran. Lamun kaum ibu luput anggone gula mentak marang putra lan putrine bakal gawe rusak ing negara Maja. Kula dipraigake dhisik. Nistakaken dawuh. Bali marang jeneng sira, inggih kula Haryawah. Ingsun kepengin mangerteni kepiye kahanan para kawula kang dumunung sak ngisore Bandira Majapahit wiwit saka pucuking gunung lumerek Karang Pradesan lumebu kutha raja Majapahit. Inggih, Sedulur. Kula badhe matur ngarepati kula nyinatung samudra bangsamu. Ngenani perkawis kateteman panggesanganipun sedaya kawula wonten ing kraton Majapahit. Ngantos wonten ing pucuking ngarga mandhapipun parang pradesan minggah wonten ing kutha raja. Sedaya kala wau mugra-muga pindho linapurmati. Boten kekirangan sandang utawi papan. Perkawis katentreman wonten ing kraton Majapahit. Ngantos wedal sak menika ayom ayem tentrem. Boten wonten kawula panjenengan ingkang nandhang tetentrangan. Kasunyatanipun sedaya kawula nayaka praja wonten ing kraton Majapahit maraksuan wonten kersa panjenengan dalem. Bombong lan marem bagya lan mulya. Sawise ana aturipun Patih Haryawahan kang nyetakake para kawula wiwit saka pucuking gunung mudhun Karang Pradesan lumebu ana kutha raja ora ana kang nandhang kecingrangan, ora ana kang nandhang kasengsaran. Uripe mugra-muga pindha labur mati. Pancen kuwi kang ingsun kersakake aja nganti ana kawula kang kekurangan samu barang bab merga korine gapura ana negara Majapahit kabuka amba marang sapa para kawula ikena munggah ing pendopo. Aku kepengin manunggaling kawula lan Gusti sesembahan wiwit saka nayakaning praja muduning prajurit tiba marang para kawula. Aku ora kepengin Bang Simpi Banoyo sapa kawula kang duweni dharma bekti tumrap negara bakal gak ganjar jumbuh marang labuhe. Nanging sapa kawula kang duweni kaluputan bakal nampa pidana jumbuh marang kaluputane. Sedaya kala wau sampun kula tindakaken napa ingkang dados dawuh panjenengan. Kasunyatanipun sedaya kawula menika nyengkuyung anggih panjenengan menika dados ratu wonten ing kraton Majapahit. Ngemudi pemerintahan wonten ing kraton Majapahit.
Kawula panjenengan menika remen sanget ngantos wedal sak menika. Mung emane yo. Imanipun menapa sih? Wiwit saiki cukup to. Mas Padana putri Dayawati Nggih kula ngertos. iki wis kaping kadhewasan pas lamun sinaket dening priya. Ning yo kene. Akeh para adipati pamancat 1000 negara kang lagi padha mesanggrah. Ana sak jabane negara Majapahit siji wae kok bisa dimenika. Nem-neman pati saking pundi kemawon kang bagus rupanipun menika dipun tampik kalih kula panjenengan. Dewi Dayawati. Ya Allah. Tenane apa to? Kang jeneng sira kowe kersakake mongko pun Rama ki kepengin bopong wayah. Pun Rama kepengin bopong putu. Mergo jeneng sira ing mangkune kang bakal nerusake pemerintahan negara Majapahit. Tanpa jeneng sira ing mangkune bakal terus jalaran jeneng sira kuwi rasinanding ing priya. Nuwun sewu sakderengipun. Menawi perkawis bebrayan menika dereng kula pun kalih. Selarat. Tresna menika adil lan suci. Adilipun. Tresna menika boten saged dipun peksa. Sucinipun. Tresna menika tuwuh saking pituling mama. Menawi sepisan anggen kula menika milih pitura. Ing tamtamku samangkinipun badhe mlebetaken kula wonten ing juraning kasingsaran. Pancen bener. Jejodohan ora kanggo sedina rong dina nanging kanggo selawasing urip. Sepisan nggonmu milih miluput bakal nyemplung jurang kasengsaran. Nanging kepangertenmu ya ini Dayawat. Kae lho. Wis padha lho. Akeh para raja penglamar 1000 negara pengayunake nang jeneng sira. Lamun ing mangkune ceklek ing rasa iki bakal gawe rusak ing negara. Mesakno akeh para kawula kang ora ngerti tentang impling kanak kena aradaning perang. Lah iku napa lho? Menika leres. Guru Dayawati, napa to ingkang panjenengan kersakaken? Kathahipun kawula Nayaka Praja, Bupati, nem-neman satriya wonten pundi kemawon panjenengan tampik. Napa selaminipun panjenengan menika kados ngaten? Napa panjenengan menika boten badhe purun bebrayan? Napa panjenengan menika boten masakaken kalih Kanjeng Rama? Langsung pun Rama. Rama. Menawi ing samangkinipun wonten satriya ingkang nyoba dhateng manah kula. Kula purun bebrayan Rama. Nanging tindak sapunika dereng wonten satriya ingkang saged nyoba dhateng Menika leres nuwun. Pun Rama ora bakal meksa. Mergo tresna kuwi suci, ora mau dipeksa. Amin, amin, salam kalimat kabeh. Karang sirata sewa wis pindah niki kula ngertos panjenengan. Panjenengan menika sinten? Wingking saking nami kula Tripati Minak Daliseta saking Kadipaten Blambangan. Minak Daliseta saka Kadipaten Blambangan. Nggih, Nganti munggah ana ing Kraton Majapahit mengkuwi kadya. kadhewan rembakan Sang Prabu Brawijaya. Yen kaya mangkono sampeyan sabar. Mekaten. Sinuwun tamu kala wau naminipun Adipati Minak Daliseta saking Kadipaten. Kersanipun minggah wonten jenengan. Pinanggih kalian panjenengan sesembahan wonten ing Kraton Majapahit. Kristo. Bener jeneng sira Adipati Minak Daliseta. Nggih, menika leres Sang Prabu.
Banjur dikarep apa nganti nyesat para nayakane praja kang lagi padha sepo ana ngaresan. Nggih. Nyuwun pangapunten saderengipun menawi kula wantun liyak sagunging Pranayaka praja lan prajurit ingkang nembe sumibha ngersa dalem Sang Prabu awit wonten kawigatosan. Mumpung iki akeh ing para nayakaning praja manggalaning negara Nggih. bisa dadi paseksen nalikane jeneng sira matur ana ngasaku. Ngaten. Lamun yen ana bab kang wewati. Ayo. Dak kanthi ing mangkone jeneng sira bisa imbal wacana lan panjenengan. Sowan kula menika mboten wadi. Boten. Kersanipun dipun mirengaken prajurit iki nembe kemawon sumibha ngersa dalem. Oh, kowe mangkon. Nami kula Minak Daliseta. Bupati pangkat kula tasih Joko Tumaruna. Sugih bondo donya. Kula sowan ngersa paduka badhe nglamar ingkang putra menapa dipun tampa Sang Prabu. Gombong lan marem sawise jeneng sira ngaturake kepengin mboyong marang putri ini Indayawati. Pundi Yen jeneng sira durung mangerteni putri Majapahit Indayawati iki lho. menika. Woi. Yo, yo. Kaya macan. Kurang ajar kowe. Putra sesembahan ino lan putra sesembahan. Menika boten macan kewan boten. Lah macan apa? Singkatan manis dan cantik. Melekup. Melekup napa? Melekup. Melekup napa? Kaya sapi Brahma. Pancen putri ana ing Majapahit kesindang karoban. Syukur makmur nggih. Lindane widodari kang lagi ngejo lantah. Putri tingidan, putri pinilih. Yen to kakung ngundangake kasustiane. Lamun putri iki ngundangake marang kaprigelan. Oh nggih, pancen sampun kondang kaunang-unang putra putri dalem asmanipun Indayawati. Ngene ya, Minak Daliseta. Aku gadah nanging ora gaduh. Jalan kabeh mau. Kang nglakoni iki putriku Nining Indayawati mula gandeng ana putriku ing mangkone jeneng sira bisa midhangetake pawang sulane putriku Nining Indayawati. Ngaten nggih. Ger Nining Indayawati. Jumbo marang sabda dhaipun Rama. Pun Rama ki pengin bopong putu. Muga jeneng sira matur sanipun Rama. Lamun ana satriya utawa adipati kang bisa nyocoki, bisa meranani, uga bisa ngratoni rasamu, ing mangkune jeneng sira sakut napa. Mula kae lho. Ana piyayi pangkat adipati. Asmane Minak Daliseta. Iki kepengin goyong lan srirami. Kula dak pasrahke angenani pawang sulane. Sing Joko Joko Mundo. Sugih bondo donya. Bagus. Muga ditampa. Parang kula paring pawang Monggo panjenengan penggalih. Upinipun kados Ayo Joko Candrani. Tugas padha. napa dipun kepalaken tetepangan? Kono kena. Oh ngaten nggih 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 nggih. Minak Daliseta. Tangan kalau itu ayo ngene. Tangan ayo banyak. Pun loromu. Ya aja diremet. Tangane wong wedok ku alus. Kaya tangannya mindar ae ndayang terus. Kancing hati Pak. Nggih nggih nggih. Kamu pijinan nika lair batin Krisna dateng kula. Cintaku sekonyong-konyong boten. Menawi kados ngati. Cahaya. Pawamar pijiningan. Boten kula pati.
Anu kadhe mantel aku. Gua kowe gedene ngono ya. Benar dari seto. Nggih. Sing gedhe pangapuramu ya. Pawang sulane putriku katone nyonyok marang rasa. Nanging aku percaya mbok menawa wae diungkal ganting rasa. Lamun besok mbok menawa bisa nampa apa kang dadi penglamarmu. Ngaten nggih Sang Prabu. Dipun tampi nggih dinten menika mboten nggih menika. Menawi Mindayawati mboten dipun paraken dados bojo kula, mojo panjenengan obrak. Tenane dudu iki kang ingsun kersakake. Aja nganti ana peperangan bisa ana pandame. Nggih kula ngertos nanging adipati Nagari Seta menika bihake dari risak wonten ing